sedulur Polisi Republik Indonesia sing dadi generasi penerusi Kesatuan Polisi Istimewa pancen gak lali ambek cikal bakali. Gak cuma gak lali, korps seragam soklat iki duwe niatan jogo lestarine riwayat supaya polisi generasi penerus iso ngregani opo sing wis dadi pengarep-arepe para polisi istimewa biyen. Salah siji tokoh polisi istimewa nok perang kemerdekaan nang Surabaya yaiku Muhammad Yasin. Mula iku Polrestabes Surabaya nggawe museum polisi karan Museum Urip Hubiro nang jero markas Polrestabes Surabaya. Museum iki dibuka tahun 2015 sing jaman sakmono diresmekno ambek Kapolri Badrodin Haiti. Nok ngarepe jajaran kepolisian Jawa Timur sing nekani pembukaan, Jenderal Polisi Badrodin Haiti ngelingno Polisi Republik Indonesia kudu gelem nguri-nguri sejarah bangsane. Khususe nok Surabaya sing karan kutha pahlawan. Kesatuan Polisi Istimewa dadi bagian penting nok sejarah pertempuran Surabaya tahun 1945. Jenderal TNI Angkatan Darat Sudarto, eks Tentara Republik Indonesia Pelajar, Trip, tau ngomong lek gak ono pasukan polisi istimewa pimpinane M. Yasin nok perang Surabaya kira-kira gak ono peristiwa 10 November 1945 sing sakteruse kesuwur dadi dino pahlawan nasional. Perane polisi istimewa nang perang Surabaya iki podo karo sing diomong ambek Panglima Abri Tri Sutrisno pas ngresmekno Monumen Perjuangan Polri tanggal 2 Oktober 1988 sadurunge dadi Wakil Presiden Republik Indonesia. Jare Tri Sutrisno, kekuatan pasukan polisi istimewa pimpinane M. Yasin iki kudu disinaoni ambek sakabehi bangsa Indonesia. Mula iku Polrestabes Surabaya pantes diacungi jempol, polahe wis mbangun museum sing kenek digawe sarana sinau perjuangane polisi. Nang museum sing karan Museum Urip Hubiro Polrestabes Surabaya iki sopoe para tamu gak cuma iso nontok barang-barang koleksi tapi yo iso ngrasakno mlebu nang jero markase polisi sing ancen seaktif sampe tumekane saiki. Umeke polisi iso digawe observasi. Dadi mlebu nang museum polisi ngene iki bener-bener klop. Tinggalan lawas iso disemak, umeke jaman iso disawang. Durung maneh lek gelem meratekno bangunane, jaman biyen komplek bangunan iki rupa barak militer. Dibangun tahun 1835. Sampai tumekane saiki sing jenenge bangunan utama sik ngadeg mentereng ngadep nang pelataran ambek embong. Wangune model Indis sing ancen ngetren no abad 19. Model ngene iki tinggalane Dendels. Nang Surabaya wis kepetung arang-arang ditemu, onoe mek isok dihitung ambek driji. Mula iku gak cuma barang-barang museum sing patut dijogo, bangunane dhewe ya sak mestine dipratekno. Apa maneh bangunan iki wis kepetung bangunan cagar budaya. Lah saiki apa sik ono anggota polisi istimewa sing sik seger waras nang gone Surabaya?